Masya Allah tabarakallah. Kalian tahu nggak guys, nek musim-musim tahun baru ini ki musim-musimnya wong mesti bakar-bakar guys. Selain ayam, wong-wong ngono kuwi yo bakar sosis, bakar aneka seafood, pentol, tempura. Ngono-ngono kuwi itu jadi pelengkap ayam bakar pas tahun baru ngono kalau guys. Hari ini full, Masya Allah tabarakallah. Kayak winginane kuwi iki wis rame guys, ki mau yo sing iso-iso tak foto yo tak video ngono kuwi. Nek gak iso ya alhamdulillah wis kalang kabut. Yo aku karo anake moro tuwaku ngene iki guys, wis gak iso leren. Untung-untung mau wis masak, wis adang, tapi yo Caca yo padha maem kabeh. Karek aku karo anake moro tuwaku sing maem. Nek ngene iki H-1 biasanya kita itu tutupnya jam 10 guys. Sesuk dengi kuwi kadang iso sampai jam 11 jam 12 bengi ngono kuwi lagi tas tutup toko mergane opo wakeh sing blonjo guys. Terima kasih atas supportnya wis blonjo ning gone Alsa Juragan Sosis. Untuk teman-teman yang butuh sosis silakan langsung ke Desa Gambirjo Gang 12 ke Alsa Juragan Sosis. Terima kasih.